menungso kok oke masalah sing ora bisa diselesaikan karo masalah. Masalah selalu bertimpa-timpa ambek masalah. Kiamat lagi. Ketuk pulang bang kejo iki mungkin. Untung aku lewat, ketok lah wong tua siji. Wow. Lah kan tenan wae muni iki tompek sangka kalah. Ini apa, Mbak? Oh, aku iki mau kok dicelak-celuki ora krungu. Mbok nyauto napa? Napa, Mbah? Ngono kan api. Oh. Ya kan aku baru ngomong ngono mau. Nek kowe ora gelem tekon ora apa-apa yo. Mbah wae sing tekon karo kowe. Nek kenapa mlakumu nyeret sebelah iki? Inginane aku bar kenek molo, Mbak. Dicokot ulo. Kena molo, Mbak, berarti bos kok kereta. Bukan dicopot ulo, nak ngomong kok orang genang-genang. Pertamina. Lah kok mlaku, Nduk? Pertamina iku kan adus kok kene. Numpak kereta wae nganti setengah jam. Apa meneh kowe kon mlaku? Ora kon ngeterno bojomu apa piye? Urung sempet tekan Pertamina ku kowe ndang modiar lho. Wes lah, stres aku ngadepi Riko. Bukan modal aku copot ulo, tapi modal ngrungokke Riko ngomong. Bagus lah, aku wis ngrungokno Mbak ngomong. Nek ngono kuwi yo ndang mangkat lho. Hati-hati ning dalan. Engko ben ora ono gangguan apa-apa yo, Nduk yo. Angkat mo. Oh alah. Ilang moodku arek mlaku-mlaku nang omahe Seri. Bar petuk tukiman, petuk Mbah Budek meneh. Selera aku. Ning jaman modern koyo ngene, jaman internasional tahun 2024. Kok isi wae manungsa iki mulai balik ning peradaban koyo mbiyen. Jamane mak lampir. Jamane wong padha golek pesugihan. Mudah-mudahan dibatalno karo dhek niku orang golek pesugihan meneh. Terus tersadar dhek nih bahwa kerja ning kebon iki lebih nyata hasilnya ketimbang golek pesugihan. Opo dhek niku wis buntu apa pemikirane selama iki. Nah dhek nang golek kerja manen sawit nang kebon niki targetnya dicukupi, ditambahi premi meneh. Apa mungkin gak bertambah gaji ini? Kan lebih lumayan daripada golek pesugihan sing ora jelas iku. Golek tumbali meneh. Wow. Hehehe. Timun suri. Percaya tenan karo pesugihan. Gak terus aku kok wis sampai tekan nancai paino iki. Ning sawahan kebon sawit cilik. Ngapain pula aku jagung kini ngomong-ngomong dhewe. Kaya wong gendeng kali aku. Iki gara-gara kepetuk tukiman iki mau iso mbahas timun suri. Mampus pun. Sopo iki? Oh, ayu tenan iki. Panas sekali lah hari ini iki. Pak, iya. Sekondi kuwi nduk. Golek ya aku apa yo? Gatel juga wong tua iki. Kowe ora pernah ndelok nang wedok wae. Kok pohai kali lah tadi. Tambah ngile wae aku ndelok Lemon. Yo, iki ndo. Sepokok iki mau ndo. Sri. Apa aku mau ya jeneng iki? Oh ya, orang ngomong lah mau. Tunggu rasa cemburu mengko nang gak tekon. Mengko tekon kamu sendiri.
Sopo jenenge? Soale baris kok kene tak delok iku mau. Hah. Nyeluk-nyeluk wonge wis turu. Kayak ku mau nawari mangga. Oh kae manggane. Pak, Lah bapak baru turu iki mau. Mimpi kepetuk wong ayu sing baru metu saka kene kok lambuk bae. kapan ini wong ayu teko kene, Pak? Mengko Bapak salah ndelok. Baru nyampe iki mau lho, kepetuk nang ngarep kono, nganggo jilbab ungu, klambine kembang-kembang iku sapa? Iku Marno, Pak. Apa ora tau ndopake karo Marno? Mana ndi, Nduk? Karo tonggo dhewe ora paham. Dekne ku baru balik teko Malaysia, teko mrene golek tukiman. Lah, mana putune Mbah Tejo iku? Biyen kan lanang, Nduk. Saiki kok berubah dadi wedok. Untung ae Pak ora merli dekne. Hampir masuk jurang Pak iku mau. Sak ndelalae lah. Saiki jenenge dhek jadi Marni, Pak. Mungkin wae pedange dioperasi karo dekne. Apa kita weruh? Ah, ora wae. Dadi gila Pak. Ih,